Selamat pagi Sugeng Enjang. Amit Mbah. Nah, kita mau menyusoni pedet. Oke. Bareng Mamak Wati. Abit manira. Lele. Tingkat fokus. Nah. Oh, Mimi. Rasa banget Bit. Hai. Akal ya karo disondol-sondol ya. Kayak nganu kayak karo kayak Mimi induk. Kayak Mimi ki bunda bae Bit. Disondol. Apa sing gak cukup mau? Apa? Sing nang kana. Kambing. Wong wetan. Kambinge pengen ki mal. Kambinge padha pengen ki. Wani ra Bit? Wani atik lemah. Hah? Ndi. Cacal. Kecing-kecing. Hei, hei, hei. Wo. Wis ngono bae. Ndi. Jam munggah Bit. Ngapa mal? Kak kumare. Ah. Kumare. Ya banjir rapid, cepat banjir rapid. Ora apa-apa. Kayak cepat ya Mimi meneh kae. Mimi meneh. Sakit badan. Iyo, wedhus e melu ge. Wedhus e pengen ge wedhus e. Barung sae. Barong sae. Di. Barong sae. Orang nganti 3 menit entek wis. Wis. Lu. Habis. Wis ngerti nek meh entek iki. Iya. Ku lho ku. Ku ngoyok maneh ngri mbah. Ayo. Para panyusi sing duwe. Sabar, Bro. Tutup mawon, Mbak. Ditutup mawon nih aman. Ayo. Ayo. Awas, Mal. Tenangan utang iku. Karo di anu srut apa? Sundul-sundul iku. Nek ora ono sarane gojek iki disundul kodol. Lho. Kaya nusu ibune wae ya disundul. Ini judulnya jasa ibu menyusui. Ini laut. Oh, nah, aku habis. Wes habis. Wah, habis. Senang. Ini kamu tangan. Suket. Kabur. Kabur. Yo. Apa kabur ngoyok ya Bit. Oh gak tanduk malah. Minta lagi. Nah, iki gari kambinge iki, Bit. Mi. Kambinge kayak suket iki, Mal. Suketnya ndi, Mal? Wes suket, Mal. Wes suket iki doyan ora, Mal? Suket. Ini sing lanang nggo. Ya kan adek munggah. Ini banjir adek. Mi. Ah, dipegang. Ada wani gue, Bera. Nah, dipegang.
Di pegangan ta aja mundur-mundur angel-angel manu. Wis labuhne luwe. Ora wani weh kok. Ora wani. Eh gendekan Mas Wer. Ih, meh. Ih, kok mangga ngerangkang. Umur pinten, Mal? Rong minggu ali gak pemrene sih sabar. Oh, nggih. Sabar bakar soti. Nah. Rong minggu. Agar. Sapi perah iki masuk ya. Anak-anak ta. Anak-anak ini lama lebih telak katanya. Susu ini setor pegang apa ya? Pegang mi mi. Si ate. Wih, wih, wih. Halo sapi. Wih, nggak ada mimi, nggak ada mimi. Eh, orang ana mimi. Eh, nyolot ya. Wah, bahaya ki. Habis. Wes entek habis. Wah, jagani gawani. Nah, kuwi. Sing ana kae bakal ngel wani ya. Ayo sikil kejumblong. Wah, habis anggo. Wis yo tinggal yo. Tinggal yo, Pit.